7.500.000 tak ning 4 barang. Oleh apa wi? Nomor 1 iki, lemari gerabah 3 pintu, bahannya full kayu jati iki. Full kayu jati ya. Lawang 3 ya, lawangnya 3, isor dhuwur iki. Modelnya tumpuk. Nah iki, iki nomor 1. Sik. Lagi sakmene dhuwure nek mlebu omah piye iki kok? Iki modelnya knockdown iso dicepot. Oh, iso dicepot iki. Iso dicepot knockdown sing nomor 1. Nomor loro apa le? Loro oleh meja makan iki, kursi 4, bahannya full kayu jati. Kursine papat kok ready pilihan motif akeh. Oh, bebas milih. Bebas milih motife. Iki sing nomor 2. Ya. Nomor 3 iki, tak naik lemari baju 2 pintu. Nomor 3 lemari baju 2 pintu, bahannya full kayu jati. Sap gantung ya, sing kene kok request full sap-sapan ya iso. Bebas request berarti. Bebas request sing nomor 3. Oh, sing keempat. Terakhir nomor 4 iki, lemari baju 2 pintu nih. Nah, lemarinya dadi oleh loro. Ora marine baju loro berarti. Lemari bajune loro, iki kok njaluk sing ngene iki kabeh, apa sing ngene iki kabeh ya iso. Oh, bebas berarti ya. Bebas milih 7.500.000 tak ning 4 barang. Lagi sak menawa biyane kok murah menek ngirim teko ndi wi? Malang kono kire piro iku? Gone Berkah Furnitur Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura, Jogja, Malang, Pasuruan, Probolinggo gratis ongkir.